Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. La hawla wa la quwwata illa billah. Amma ba'd. Nuun, nuun, kula nuun. Hamarengi wah iya ning mangsa kala dumawahing nugraha saking Gusti ingkang hamurping dumadi tinarbuka wenganing warana hanenangi krenteking nala nedya mawarti marduling poso ingkang sinawung aning lukitaning adicara anenggih pawiwahan miwah pahargyan ingkang ginelar dening panjenenganipun ingkang hamengku karya Bapa Suman sekalian ingkang garwa Ibu Gemini dalasan brayat agung sing panjenenganipun almarhum Bapa Lustanto rawuh sekalian ingkang garwa almarhumah Ibu Sophia inggih awit cangkeng menika para kadang jumbuh kalian kuncaraning bangsa Nuswantara ingkang panjang apunjung linambaran luhur agunging Pancasila tinang kepantalining pasderekan Bhinneka Tunggal Ika Tanhana Dharma Mangwa semoga sesarangan kulo dereaken samyo nungkulaken jonggo tumunggal nyawiji mangesti tunggal atur pujo puji syukur wonten ngarsa dalam Allah subhanahu wa ta'ala mugi saliring hati wiwit purwo madyo wusono saged kasebatan lulus lulus raharjo kalis ing rubedo sambikolo nuwun kunjuk dhumateng saguging para pepundhen para sepuh pini sepuh ingkang sanyata sampun pono ing pamawas lebdo ing pitutur mriginipun katur dhumateng saguging para alim para kiai para pangarsaning agami ingkang siang pancaraning ratri tansah sumanding wahyuning Gusti ingkang hamurping dumadi para pangemban pangebating praja satriyaning negari para wasis para sarjana sujana sujaraning budi ingkang saduh wenang hanampi wahyuning kasutapan
pinaka dados pandam pandhawing para kawula dasih ingkang maha mbekdarma. Waradin saguging para kadang tamu, para kadang lenggah ibu bapak ingkang sinungga saguging akram. Awrat mun didhawuh keparingipun ingkang hamengku karyu ibu soho bapa suman wonten ing kalodhangan siang mriku kula kapitedan hambuka wiwaraning suka dwaraning kondo pinangka jejering abdi pambiworo saperlu meratitisaken tumapak ing karyu pawiwahan wiwah pahargyan ingkang genelar dening panjenenganipun ibu soho bapa suman anggenipun netepi dar maring asepuh neduhang rakit segar cepoko mulya amiwoho siwi mahargya suto ngentas pitulus kenyotaro diripun ingkang asesilih woro ayu pirah ayu lingsih ingkang sampun kalaksanan wilengku satunggaling jejoko tumaruno ingkang peparap adi mas bagus Muhammad Farikin putra kinasih saking panjenenganipun almarhum bapa Musrihan sekalian ingkang garwo ibu Khomsatun aturing kawuningan para kadang bilih tumapaing wisuda krama ijab paningkahipun sang pinanganten sarebet rikala wau enjing antawis wanci tabuh enem wekdal nuswantara iring kilen inggih awet cangkem menika saperlu nyuwun tambahing barokah donga pepuji pangastuti risang pinangantian sarimbit pina argyan sawetawis sagung para kadang tamu para kadang lenggah ibu bapa ingkang sinungga saguging akrami pambiwara sang sasmito pilih risang pinangantian putri sampun paripurno anggenipun amulat sariro angati busono tumulinggal marak sowan wonten ing ngarsaning para kadang lenggah manjing salebeting sasana rinenggo mereka sebadaning sedya jubuh ingkang sami kinayuh marak sowanipun sang pinanganten putri ingkang kabyaldo ungeling gending ketawang sekaring puri sumangga sesarengan pinuka kanthi waosan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Pinarung swaraning pradonga munyo hangrangin hambabar ketawang sekaring puri nulya ana teja angenguwung mawa prabu tuh menika tejaning risang pinangantian putri ingkang binayang kari mijil saking tepaswang ingkang kinantenan panjenenganipun ingkang iyang kakung dalasan eyang putrinipun pun pratitisaken panjenenganipun Mbak Ayu Elisa minangka pangripta busana saking Sanggarias Elisa Cepiring mobiar mobiar busanani risang pinanganten putri hangagem busana ingkang sarwa retna hangimbo busananing Garwonoto katon pating galepiar pating calorot
Hangagem puspito rinunci ing ukilir sinampiraken ing pamidangan kanan. Lamun kasliring maruta mondo, kongso gandane aroma ngambar ngebaki wismo pawiwahan. Endah etring busanani. Hamibui gendes lowo sedoyo solah bawani. Cirondro ical sipating jalmo sawantah pindu bedari kumeratih tumurun. Melokeng wadono sumono wenes agilar gilar anglam-lami pindu kencono binabar. Sunaring netro katon liyep liyep lindri andamar kanginan. Mawegeng pranaja sing set kapat teteng ageman pindu ceger gading biningit iayah anjebol jebol makak matiu ingkang pinongko satu bandaning sariro kecating podo katon pating galebiar pating calorot tiring rengganing canelo kang sarwo sesutio asri kalamun dinulu pindu werdu onggo sosro lumaku wanci dalu prapteng madyaning sasono pahargian giat kaguru kang apindu sito resmi inggih mustikaning pawiwahan nalika sabdiri sang pinangantian putir wis lenggah ing sasono renenggo inggih sasono pahargian celereting netro asmuku jiwa hangrantu praptaning mudo tumaruno kang dadi gegantilaning nolo temudeng galengan cik tumapa ing karyo panggihing temanten sumangga nuwun. Tidak sabawaning ratri sumuruping surya gemanto sing santi ratri jumuduling condro lan kartiko ing akoso arso paring pepajar tumuruling tutur sinandi wah yurejang hasmoro polokromo hamar bawani ing jagat loko matiu naliko sabdori sang pilangan tian saribit hadatepi toto adi coro adat widi widono ingkang sampun sinengker wonten ing tratah Kendal nolinggih adi coro panggih adat hamengkuwerdi toto upacoro widi werdini pun gusti ingkang winengku werdi luhur wondene dono baweweh saya caket den iro lumaksono risang pinangan tian sarimbit kyo samyo apagut tinggal tembuing catur nitropan dulu handayani doyo pangari bowo manung galing nolo ingkang kinaryo seronoman galing roso ginaib ingkang tumanem salbeting sanubari geter jeruning wardoyo nolio kumlawi asta dari sang pinangan tian sarimbit tumuli bebalangan gantal ingkang winastan gondang kasih lawan gondang tutur
ingkang dumadi sanging sedah lilinting tinangsulan ing lawi wenang seto. Pinilih suruh ingkang matem ngerose mengkewerdi sinandi suruh lamun dinulu bedo lumah lawan kurpe yen gini tunggal rasani. Mugi beberayan ing putra temanten tansah manunggal ing rasa cipto miwah karsani. Nalika sabur kawistur risang panganten dus marepeki antigo cinaketing bokor kencono minongko wadahing sekar sedaman. Sakala kanang antigo tinapak ing podo biar pecah sak daliko kinario pralambang tuwuh wiji dadi pedak saking bapak abang saking biang doyo doyir sang pinangan tian putri laju hanjengku tumuli hamijiki sambaraning ingkang roko pralampito ngetingalaken darmo bekti jejering garwo sohedetyo angicali saliring Sukerto habrat salwiring Durgomo matemah saged lulus mulyo manggih raharjo katon kambang kambang kumambanging sekar triwarno kang aneng jeruning bokor kencono mawar melati miwah kandil iyak temeniko kinario pralampito lamun binawar saking kedaling lati poro werdu mugitan sahanggung kumandil kandil aneng wardoyo kumenang genang ing tungtunging nolo mawar melati mewah kantil ugi kinario pralampito minongko sariling puspo ratuling kembang ingkang aroma ngambar gandani ngebai jeruling sasono pahargian pangajeping sedyo datan sanes mugi bebrayaning putra temanten sarimbit wonten madyaning bebrayan agung pinaringan arum asmane kuncoro asmane matemah saged kajen keringan diring saguling poro bebrayan nalika samono kawistori sang pinangan tian putri laju tumuli sumembah minangka tandha kurmat dateng ingkang garwo tanggap ing sasmito risang pinangan tian kakung doyo doyo risang pinangan tian putri jinunjung jinunjung jumeneng jajar sumanding kalian risang penganten kagung meratandani pilih sajajaring derajating wanudya sumawana priya parandene risang pinangan tian putri datan nyingkur marang kodrating garwo tinon saking ngantarikso risang pinangan tian sarbit tumulus ining kepan sindur dening eyang putrinipun wondene eyang kakung ripun rumaksana mangarsa hanenuntun tindhayo risang pinangan tian tumuju marang sasana kang wis pinanci warnaning sindur
minangka pralambanging kumo. Sindur ingkang awarni abang lawan putih, seto lawan rekto. Seto pralambanging kumo kang mijil saking hangganing popo. Wondene rekto pralambanging kumo kang mijil saking hangganing reno. Mugi carma ing kama kang mijil saking hanggadiri sang pinangan tiyang sarembet enggal hababar nugroho wujuding pratiman kang bangkit atoto jalmu ingkang datan sanes inggih putra kang dadi kekudangan ing bebrayan atmojo kang dadi tali paning seting jejodohan inggih momongan kang dadi rarengganing Bali Wisma wis andung ka prapto unyan ingkang tinuju panjenenganipun eyang kagungipun tumuli lenggah ing sasana rinenggo tekating sedya tumuli hamba timbang dateng ingkang wayah sarimbit Risang penganten kakung kapangku ing jengku iring kanan. Risang penganten putri kapangku ing jengku iring kiwa. Tanggap ing sasmito panjenenganipun ingkang garwa. Pakne, sawise putune dhewe sak kloron kok timbang pancur bobot ngenti pakne. Aduh bunde, syukur alhamdulillah. Manut pangrasaku, bobot bibit lan bebeti, putune dhewe sak kloron ora ana bedane bunde. Muga-muga bocah loro timbang katresnane, iya timbang kamulyane bunde. Purno. Anggenipun ingkang eyang kekali apa petimbang dateng putra wayah sarimbit kanthi linambaran raos asih lan tresno kapetek pamidhanganing risang penganten tinuntun lenggah ing sasana rinenggo inggih sasana mulya ingkang winastan wisudan penganten pangajaping sedya mugi bebrayaning putra temanten saged sinungkuyung dening para sanak sedherek tangga tepalih mitra pitepangan miwah bebrayan samudayanipun paripurna den irwini sudo risang penganten tumuli nindakaken tumapaking gatika jar kucur kacar kucur kacang gawak deli gawak sak gawak-gawak ing kacangi isih gawak pengantene wong liya bisa dadi sanak yen wis sanak saya dadi sumanak wong liya bisa dadi sedulur yen wis sedulur saya sumadulur pirantining kacar kucur kloso bangka ingkang isi maneka warni wiji-wijian rerempon sarto arto receh sedaya kasuntak blabak areng pangkone sang pinangan tian putri datan wonten ingkang marapil meratandani pilih risang pinangan ten kakung jejering priyo tetungguling keluargo hanggadai sesanggeman angupoyo sandang lawan pangan pogo biwah wastro murih keluargo saged kacekapan ing panggesangan syukur bagi kalamun pinaringan kaluwian pinaringan kasugian pinaringan rezeki ingkang kathah sarto barukah
sedaya kasuntak blabak datan wonten ingkang mrepil mratandhani pinirih sang pinangantian putri Nimas Ayu Pirahayu Lingsih satunggaling manudya ingkang cetha gemi nastiti sarta ngati-ati gemi liripun ora gampang ngedalaken waragat kang ora miguna nastiti weruh ing petung ora gampang kablinger marang gumelaring jagat ngati-ati bisa ngrekso marang guna kayaning lagi nalika sabola kawestara irisang panganten tumuli hadidipaken asiling guna kaya kacar kujur dateng pepunden sepuhipun pangajaping sedyo datan sanes mugi samudayanipun saged kinarya srana hanggayuh kamulyaning gesang wonten ing madyaning bebrayan agung ingkang datan sanes inggih panjenenganipun Eyang Putri saking Risang Penganten Putri Purno anggenipun nindakaken tumapa ing karya kacar kujur Risang Penganten tumuli nglairaken kaso ing raos suka syukur wonten ngarsa dalem Gusti ingkang moga mirah Gusti ingkang moho sugih kanthi sesarengan dahar walimah inggih dahar kalimah ingkang winastan dedulangan monggo risang pinangantian saripun dipun aturi samyo dahar dedulangan langkung rumiyin nyenyuwun dedonga wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala dimen ranca binerkahan ing samudayanipun Bismillahirrahmanirrahim. Santai tapi pasti. Nggih, alon-alon malih Mas radi kathah wonten ping 3 wonten jane radi sampurna. Dahar tetulangan. Kinaryo pralambang manunggaling kalih keluarga ingkang samyo bebesanan inggih awit saking manunggaling titahing Gusti ingkang asifat jalu tanapi wanita anggenya dahar dedulangan di sang panganten mawi lawuh ati antep pratandani pilih kekalihipun sampun mantep ing nolo manunggal ing rasa cipto karso mewah karyanipun dahar dedulangan di sang penganten arso liru salwiring kondo sabarang pakarti ingkang dumati arso rinembak datan wonten ingkang dinamel wados purno anggenipun dahar dedulangan tumuli inggal ngunjuk toyo wening wujuding tirto suci perwito sari unjuk toyo wening risang penganten arso liru salwiring rasa rasa sejati jalu tanapi wanito manunggaling rasa sejati jalu tanapi wanito matemah saged hababar komo komo ingkang awani seto manunggal nyawit jilawan komo kang awani rekto saged kinaryo srana mandaping nugrahaning Gusti ingkang Maha Welas Asih nugroho ingkang datan kanyono nugroho ingkang datan kidiro wujuding pratiman kang bisa nyambung marang sari silahing keluarga purno anggenipun samyo ngunjuk toyo wening risang penganten tumuli anguswa ing pepadani ingkang Eyang
Sarimbit.